Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung wae iki. Berhubung waktune wis mepet ya. Yang saya hormati Ustadz Sopin ya, yang di bawah ya. Ya. Ya, yang berikutnya saya hormati Ustadz Robi yang di depan saya. Ya, katanya mie ayam tidak kerasa ya tadi ya. Mie ayam. Bisa. Para bapak, para ibu sedaya, alhamdulillah telu menika matur nuwun sangat sampun rawuhna kula. Senajan cuacane rondok sumuk ya, karena saya nganggo klambi ndek apa itu? Klambi ndek ya. Ya. Untuk teman-teman saya, dengarkan nasihat sedikit dari saya. Jadi bengi temane sayang kepada ibu. Sing winginane tak baleni neh. Ya. Mergo iki isih sasi Syawal, sing urung lahir batin karo mboke nang cepet lahir batin ya. Iki mumpung isih Syawal. Mas yo bar kupat landah ora masalah. Ya. Sing penting ngambung tangane, aja ngambung sikile. Ya ngambung sikile ya kenek lah. Ya. Dadi mbek wong tuwa ki kudu sayang, kudu bekti, terutama wong tua wedok iki. Wong tua wedok iku walate gede. Ya, kaya kowe ngene iki ben aja sampe wani karo terutama mbok ambek ibu ya. Dadi ibu iya surga di telapak kaki ibu. Ora ono surga di telapak kaki bapak ora ono. Ya, dadi saora-orane kuwi ya kudu sayang ning wong tuwa, terutama nek dina riyaya ngono kuwi kudu sayang. Aja kathek ngene, "Emoh aku ora tau dikeki dhuwit nek sekolah." Aja ngono. Mergo wong tuwa kuwi apa ya? Ibarate Quran ya. Quran iki nek nyudu nyekel kudu untu dhisik. Sebab wong tuwa ki kaya Quran, masih jengkelno kaya apa, mangkelno kaya apa, tetep disayangi. Ya. Mergo wong tuwa ki besok ning akhirat ki butuh pertolongan. Sing nolongi sapa? Ya anak-anake kuwi mau. Mergo anak-anake ki sing sayang. Ya, dadi para anak putuku kabeh, aku omong ini ki mergo akeh kenyataane. Saiki akeh wong tuwa ngenes mati, rijeh nom wis mati perkara anake ki akeh. Siji mendeman, loro sobo glamor ya. Sobo glamor kedua. Budal bengi mulai esuk ya. Dadi mbek wong tuwa ki ra iso rukun ya. Melane akeh wong tuwa mati nom perkara anak ya. Ora dadoh dulurku dhewe nglakoni ya. Dadi ora rukun mbek wong tuane sebab sebo niki sebo DKU lho. Tempat karaoke kuwi lho. Ambek nggawa apa ki jenenge? Ya. Kuwi lho. Purel ya. Nggawa purel. Nek ra loro ya telu lah, minimal telu. Padahal besok ning akhirat ki ora ono lho ceritane. Wah, kowe nggawa purel pira? Ngono ki ra ono. Sing ditakokno kuwi amal kebaikan, amal kebagusan. Ora kok kowe nggawa purel pira kenane? Telu kok. Tambahi ya 4 atau 5. Ya, dadi kuwi cerita saithik kanggonku. Aja lali like, komen dan subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwah.